L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Kabupati Suraksa Hirasing, peparengan karo nasional koordinasi sentrum rampen behesing NCCR, brandweer lan lioliani organisasi-organisasi bantu kanggo taira-taira sing kepanjiran. Kabupati Hirasing anggone matur senajan saramaka kanal di pengurukan peparengan karo adisionil pom kemal bakal ono kalestaran sing awet. Negara Suriname kudu nyambut gawe peparengan karo negara liyo-liyo warga CARICOM kanggo kapicaan industri supaya wilayah bisa dirumus ake lan dileksanana ake. Bapak Presiden Santoki anggone matur ono dino Kemis tanggal 2 Juni tahun 2022 nalikane jumenengake Presiden Sheila Vera Group CARICOM Industrial Policy Nasional Komisi Kabinet Presiden sing dipimpin dening Daniel Lachman. Kementerian Buitenlandse Saken Internasionale Business and Internasionale Samenwerking nyuwun marang macam-macam kedutaan besar bantuan amarga ana ing binelan lan kusvlakte kebanjiran. Bolivarianse Republik Venezuela maringi bantuan ana dina 3 Juni sing wis kepungkur lewat Adolf Johan Pengel International Airport marang negara Suriname kaya dene paket pangan, motor pit. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.